biasa Nyuwijaya Putra apa enak ya Mas ya. Heeh, ora mek jaranan, ada campur sarinya juga. Lengkap, hadro ya ono ya. Ono, orkese ya enek, bene ya ono ya jare. Iki sampean nyanyi. Heeh. Aku tak nantang sampean terus terang iki. Piye nantang? Dono adoh saking pundi Mas Nobar? Korea. Tulung Agung nggih. Korea, sapa wong Tulung Agung teko Korea. Anu yo nek muni korengan ngono. Kok korengan. Rewe sampean nyanyi. Nek gak ngono nek aku wis mari joget, nek sampean iso ganti aku sing nyanyi, sampean sing joget. Oh, tenan ya? Ya. Oke. Pakeme direwekno. Nggih kendang. Tung tung gong siji, gong siji. Wis iso mesti sentir mewe. Sente kere. Siji loro kepang. Heeh. Aku caleng aku. Iki milih sing penake piye? Aku wis pindah. Lho, sampean iki sing nyapa? Sing ndelok ae. Aku ki nek kene iki donatur. Oh, donatur, masyaallah. Soale aku urus abate cacak ki so suwi melo iso ya kalong, saya kalong. Lho Mas rumah nanti Mas Nopan. Wis tak sampene Cah. Oke. Berarti iki sampean sing jaran, aku sing nyanyi. Terus engko aku sing sampean sing nyanyi, aku sing mulih. Lah, kok tahlil? Sampean sing tak tahlili. Oke. Mi kendang sing kulon, Mas. Mi kendang sing kulon. Kalau pacarku jaran, kok iya cedek. Ya Allah, Mbak, sampean wayu. Kok ayu? Ya Allah, Masya Allah. Kok Grono ini? Namanya siapa? Nadine Sanjal, betul ular. Siapa Bang? Rak rungu aku lalu. Siapa? Nadine Sanjal, betul ular. Aku kok merinding ya. Bener rene kaya ula, jenenge Nadine Sanca. Oke ya. Ayo jojo. Nyuwijaya Putra. Mlebu. Iki kok peh. Angis. Wis balik. Iki piye to iki? Rusak tatanan ae. Angis. Urung wayahe kok kuwel. Urung wayahe iki karepe dhewe to. Tari Nadine iki garapan ning Karisidenan Lombal. Ya! Yo.
Ewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun nyancani kerasan iya kebetulan ganjane kata rodo kabotan yen purun enggal sangi tekan omah mangke kuwi jati niki blonjo nopo mbak yu badhe pindahan ampun kilo mas sampeyan ampun kujiwa kula rada anyaren anakku limo awan lunga blonjo nang pasar wae prawan rondo sing penting bokonge gedhe dalah kate kowe sentere wae kok ndi? Lha iki main ndi? Lah kok jogetan kaya ngono karo dhek ngene to, Mak. gak oleh Sentere wae ciri khase Tulung Agung. Yo genah aku ora nang Mbak iki tok. Kowe barang. oh jajal sampean saiki sampean Oh, kelahiran Banyuwangi kok. lho rapopo jaranan Banyuwangi Oh, air kue bareng karo santet. kok santet iki piye to Layaran koyo leak. Oh, Mbak. Mbak, ampun teman-teman. Niki estu. Kadok kula kekrek. lho Mas kok ireng to Mas kok ireng Ireng soalnya kena angon. yo nyapa Nyuwi Jaya Putra Persiapan. Kayak bertikron. ayo halah napa isok dhewe mau modele ora Nek gak ketat kok darate sakit banget keblok. yo Kedua tangannya mana? Ananda Jarang-jarang lagi. Double itu ya nyanyi ya ngepak. Woi, tepuk tangannya mana? iya ya Roh dhewe to. Yo Wijaya Putra Halah nyanto. Dingeti wong. Jarane lanang manoke nek geger. Nah, roh dhewe to barange wong Tulung Agung.
Kripik budale prajurit Buddha Usagrem trak lumaku nuju Malaga swara cambuk anite kaya ing kakariksa bacut sampandian ambaratrut tanpa yo ayo yo sayo ha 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 yo ya jos bukan titik yo
sudah alhamdulillah. Saya tambahkan ya mas. Biji ini pina? Mah aku mak 99, 80. Saya belajar. Alhamdulillah. Pon marem apa dereng Pak Bu? Dereng. Wah, lek marem ngono kula tak wasol. Gimana Mas? Piye Mas? Bengak-bengok kan mau ya. Piye? Oh. Ditanana ya, ditanana lho. Oke. Terima kasih Mas. Tadi ada request gerigis ya Mas Nopan. Oke, ayo Jenny dan Mbak Lydia. Kenapa? Lah kula sampun. Oh dereng to. Ngelak. Banyu. Panitia panjak mun air. Ngelak. Pan banyu pan.